suarane sapa to iki? Yo dek yo tak kijing kijing miring kijing miring miring etan sing ayu kuning wong dadi pikiran kijing miring kijing miring jajasan kalokasi terata Ijing-ijing miring yo dek yo tak ijing-ijing miring ijing miring miring mulat sing ayu kuning tak gawe lakon kicing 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 miring kicing miring miring ngidul saiki sanding sedelo ora kumpul ayo bik pas kicing miring yo bik
kicing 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 miring, kicing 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 miring, kicing miring etan ayu kuning mong dados pikiran. Bali Agomen Koto-koto I'm not afraid.
kisang Bali kodok ngorek banyune agung, kodok ngorek banyune agung, ono cewek rawani nembung. Kisang-kisang Bali kodok ngorek neng pinggir lawang, kisang-kisang Bali kodok ngorek neng pinggir lawang, kodok ngorek neng pinggir lawang, dadi cewek ngono disayang. Ya mas, ya mas, karawitan mudi laras irama patut lamun, lamun tanpa ukara. Sawetawis katur wonten ngarsa sami kadang babakso ewon dene.